Tuku areng gawe bakaran iwake bandeng sunduke kayu. Kula seneng tanggapan pembayaran, bapake ganteng-ganteng, ibuke lemu-lemu. Ayu-ayu. Nika sing godhong biru Bu, kaya Sarini artis idolaku. Tuku kayu ditumpakno dokar, rupane ayu, ketuae mekar.
ayem. Muga-muga isih krungu. Luar biasa, Bu. Warga Banjaran rong dina ngalang-alangi ruwat desa. Seneng nggih, Bu nggih? Bu, seneng napa mboten? Mabengi ditanggapno campur sari, saiki ditanggapno ludruk karya budaya. Gak ana wong loman, gak kaya lomane wong Mama Hera. Lomane Mama Hera niku ngeluwi wong sak RT Punjul 2 kecamatan. Nggih, kula wingi ndelok santunan anak yatim masalah sakmono diduwe kabeh. Gak ana sing kari. Ngeten iki pun 3 taun iki, Bu. Kula krungu-krungu Mama Hera nggak ada ngeten iki acara ngeten iki sampai tuwek benjing. Ayo ditungakno muga-muga Mama Hera rezekine turah-turah. Allahumma wong kari amin tok ae gak melok urun ae lho rek wong Banjaran. Hebat, Bu, monggo sampean iki ajaib. Ngerias laris. Wingi kopi triasan sepi buka agen toko laris. Nggih. Sampeyan karo niku kan nek njaluk donga teng griya kula ngoten niku. Nggih mupeng golek kiai. Gak ana sing iso gawe Mama Hera laris ya mboten Cak Ipan. Mara teng omah kula. Cak Ipan, yo napa supaya agen kula niki saged laris? Gampang. Napa regane kula murahno aja sampean rugi wong kulake larang kok didol murah kula tenan ngoten. Terus kula kudu poso ta. Aja sampean duwe lambung kok poso kula kerek ngoten. Kula sembayang bengi mboten usah sampean ngantukan ae kok kula ngoten. Kula wiritan mboten usah tak duwe tasbih kok wiritan. Lah terus yo napa Cak Ipan supaya agen kula laris. Nek ana wong tuku kecap sak botol sampean perseni beras 5 kilo. Gula sak kilo perseni galon 10. Insyaallah laris. Masih riasan nggih ngoten rias-rias sing gak patek payu iku. Paketan MUA ngrias manten bonus umroh pasti laris. Cari Mama Hera mbisiki kula. Nek nurut sampean Cak Ipan setahun omahe tangga katut cedol. Tapi ya luar biasa Pak Bu. Niki nggih termasuk dungane dulur-dulur, dungane tangga-tanggane Mama Hera kabeh. 3 tahun rong bengi niki rencanane tahun ngarep 3 bengi. 3 bengi kinten-kinten sing rewang niki sanggup Pak Bu. Sanggup? Sanggup nggih? Enak sing kari ngomong sanggup ae. Mama Hera metu BRI ana sing ngeruh. Hebat tapi kula melok jeragan siji niku ket kula bujang Pak Bu. Ket kula bujang ketemu pertama daerah Cendoro ngriko ngerias. Masalah wong jane Mama Hera niku wong loman. Nek umume MC manten paling 400. Kepethuk kula digawe 750. Mas niki kakean, mboten napa-napa sampean beto mantuk. Teropan malih nggih ngoten, umume 400 kula digawe 1 juta. Mas niki kakean, sampean gawa. Waduh, wingi mari dipunjuli 350, saiki dipunjuli 600. Ketemu 950. Bari ngoten ketemu teropane. Pamitan mulih matur nuwun ngoten. Kula enten-enteni kok gak diamplop-amplopi sih rek kula ngoten. Lali kaya apa jeragan niki. Mah kula mantuk, nggih matur nuwun ngomong ngoten tok, Bu. Bari ngoten kula tegesaken, ngene ndi, Bos? Lah susuke sing wingi kuwi apa jare ngoten. Oleh utang 1 juta iki. Iyalah. Pak Bu, kula nyuwun ikhlase penggalih sampean. Cukup ngucap amin nggih. Ayo didongakno Mama Hera nggih. Muga-muga dalu niki Mama Hera lan keluargane sedaya pinaringan kanugrahan sehat, jiwa raga lahir batin. Allahumma pinaringan turah sandang, pangan rejeki turah kadah. Allahumma sing terakhir muga-muga le kanugrahan diadohno saka sakataing balak belai musibah wahaya lan penyakit. Allahumma insyaallah nek Mama Hera makmur tangga-tanggane ketularan makmur. Tepuk tangan untuk Mama Hera. Ayo tayu keplok. Ayo tak ucali kok kene lho pas kepel. Tepuk tangan untuk Mama Hera. Lah ngoten nggih. Wis roro nek gelangmu gedhe keplok ae jane suwene. Ayo mlaku-mlaku tak tutupno kidungan janggepno bayaran.
satpol pp urusan sakulan kadang yo kamandiri masalah asmara pancen ali ono sapa tuwa sing gak ayu rapi kadang takungani langsung ngetengi banjir water rek cekap semanten hitungan roma gawe lepat nyuwun Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampeyan dono maneh kok lumeneng ketno. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pun ngantuk napa dereng? Dereng nggih? Mboten pegel sampean rong dina dikeki salon ambek Mama Hera, Bu. Mboten grebeken nggih? Masyaallah luar biasa Mama Hera konsisten. Rong dino, rong bengi, wis oleh tahun ketiga. Muga-muga sampai tua meneh nanggap ludruk terus. Ngoten nggih, Bu nggih? Seneng sampean nggih? Seneng wong gak urun. Tapi luar biasa Bu Mama Hera niate sedekah niku tulus. Buktine wau kanca-kanca dereng lapo-lapo ndugi langsung dikeken dahar. Mangane niku wau wonten lodeh, wonten asem, wonten rawon, wonten brengkesan. Kula saweneng teko dok. Mas Ipan sampean langsung rene dilebetaken teng griya sing wingking niku. Bareng ngoten Bu, sing laden duka Mbak Siti, duka Mbak Sopo niku metu beto subuhan. Masalah nggawa bikang, Bu. Bikange gedhe-gedhe, ombo-ombo melecer-melecer ngoten masalah rek. Bikange Mama Hera rek kula ngoten. Bareng ngoten bikang dereng kula pangan teko malih teng kotakan gedhe-gedhe ngoten sak kresek abang. Ditukno niki Cak Ipan, monggo didahar kali dagelan-dagelan. Kardus kula jupuk kula buka, alhamdulillah isine bikang. Bikange melecer-melecer ombo-ombo. Sing nggo kardus durung tak pangan, teko maneh Bu. Diadahi panci ngoten. Panci monel putih niku ditutupi taplak. Niki damel dagelan ngoten. Bareng ngoten kula buka, alhamdulillah isine bikang. Aku ngene gae Mama Hera aku disuguhi bikang iki ya apa rek karepe. Adik bikange Mama Hera rada ireng Bu, burine Bu. Nek melecere oleh tapi mburine rada gosong bikange Mama Hera. Padahal jabone ketok putih lho, tapi mosok jerone ireng. Nek ngomong ijen kok dasane wong ngeten niku kula nggih isin, nggo kene iki akeh sing kenal kula. Cak Askan niku ya kenal, Mbak Hanum, Mbak Pipit, Mbak Sunar kuwatah. Banjaran iki prasasat dulur kula kaya omah kula. Ngomong ijen kok tengah dalan ngene kaya wong gendeng suwe-suwe. Titit tuwi. Apa ganti sopir? Sih ganti sopir. Ngene iki. Ngene iki lho, tak turuti lho ya. Ganti sopir, heeh. Sing mangke ngegasen mlaku 280, aku kudu kesosok. Titit tuwi. Kamar mati mulia melok kok niki lho lapo sih melok kok dhisik ta sing iso jelung sing tagel melok kok memang lha tak taleni kok mburi sik kok lapo metu brosot wong kepengin metu kok sing jelung ya mundur dhisik Titit tuwi. Kaya iki. Ya kok dhisik ta kamar mati mulia. Kaya iki. Terus tak wacok aduk lho. Iso takoni rungin iso ta? Iso. Lho iki nek gak dagelan sakti gak iso lho kon. Alah, dagelan sakti apane kon nek merucut dipecok narto kon nggo. Dosene saiki nyekel kendang kon be dipecok kon. Ket sore, kepingin. Iso, temen ah. Sumpah lho. Nek kon gak iso ya. Nek kon gak iso. Iso ngono ae. Titit tuwit mesti. Ya. Alah. Iku ngarep kene lho. Padane arek cilik. Kene kan. Sing kono gak ketok. Kene ya.
Iki lho, kono. Aku tak mudhun nek. Lho lah Pak mudhun. Kono gak panggung kok mudhun iku lho. Kono salah kene salah. Gak kau arek gandenge kaya Aldebaran ngene iki mbocok diganggu bocah cah. Aja ngedet. Balungan tuwa seja mbek balungan nom. Nek ngongkek genah-genah. Masih ngono sik rasa aku mangguk sama liya sik kuat kok iso. Apa? Kan tekan ndi? Sama liya. Bukannya wis tutup sama liya. Aku liwat gak oleh ta. Sepedamu, dalanmu. Gantengmu ganteng klongop goblok. Arek kok. Omonganmu titik nyereti. Lha nyereti diombe sik mau nek kok bingung. Aku tak nyobae lho. Minggir aku Narto ketok. Tek delem ngono lho. Nah, ibu-ibu iki nggo ngarep. Iya, kok bae kaget kuncelatan wetengmu bahaya. Nah, wetengmu muncul. Masalah rek, kaya ayu ting-ting ibu iki rek. Tititu. Sing nyuting iki yo akeh. Aja sampe sandalmu mencelat rono. Iya. Sing genah lho. Kon tak baca kon kok. Nyanyi ku kapan? Arek kok iso. Aku susah mulai aku bayaran wis ae kok. Tituit. Ngene lho. Iso. Ada marah mati amulio. Aku ngomong apa? Sing genah. Si aman kan? Iki koyane anakmu kudu keguguran iki. Narto. Kaya iki lho. Tak contohi maneh. Contohane maneh. Tituwi. Kamar mati mulya. Pira? Tak kendang. Bapak Narto sayang. Engko tak kei. Satu kono sama liak sing tuwek-tuwek ya. Kaya iki, ndak tudra itu lho. Tititui. Engko nek sama liak tutup tak gonang krengseng beres. Aku RT ini kok. Krengsenge tutup yo nang rel sepur sih. Engko nek ditobrok kok kono aku yang ngali nami cep. Saiki nyocot ae. Yo kok sih. Ada marah mati amulio. Mamula. Ya iku nek olehmu sapa samale ambek burine krengseng ya iku olehmu. Ngomong sing apik nang Pak Narto. Ayah Narto saya. Iya. Aku kendang ngono kaya begecil iki lho, Pak. Begecil ndasmu kono ah. Sampeyan kendangi sing enak lah ya. Sampeyan kendangi sing enak, Pak Narto. Sing mak ajalem. Iya. Ngira, kula dikai. Atititui. Oke, baik. Ada marah mati amulio. Kapok agon. Tak rogo latu-latumu. Aku mari tanggapan menisuni ra gak nambah yo kebacut. Iki dukono asam urat iki. Ya wong balungan tuwek kok. Waktu terang bulan udara bersinar terang. Teranglah sekali di kota Surabaya. Belum berapa lama saya duduk dengan bimbang. Datang kawan saya Mas Randy itu namanya. Asik. Mari kita pergi Tanjung Perak.
Iso. Iso? Temen ah. Iya iya. Tanjung Perak Tapi laut siapa suka boleh ikut. ini rambut ini janggut ini sikut Ini parut Tanjung Perak. Apa nih? dari iso Ini jago dan ini sore perut. nek wong lodruk Iya. termasuk seniman Iya. kudu ngerti Purwakanthi. Purwakanthi. Purwakanthi ku akhirane ukara nek ngarepe i mburi yo I. nek ngarepe o mburi yo o. Oh. Tahu wes lo. Tanjung Perak tapi laut Siapa suka boleh ikut. Ini rambut ini janggut ini ikut. ana apa iki kok rame-rame iki lho Bawa perut bawa perut. kon niku ndelok apa sih kok rame-rame niki apa ya apa sih tas tangi Ya, lho ana lodruk pe karo ene ana lodruk iki Sing tanggung jawab lho iki. lho iki lodruk Sing bayari sapa iki? Angro nanggapan bengi wisan lho apa sih Bayaran aku apa gorong? iki lodruk Ma iki celuk mama apa bunda yo ngene iki lodruk tapi kira wong ngamen iki mah lho wong ngamen are ya apa gel iki kok ya apa iki iki lodruk sing nanggap sampean lho kaman bengi dah lho ya apa sih arek Ayo mulai apa gorong lucu ayo. lho apa kok tiwas lu juga kebayaran ngono Nanti bang lucu gak kebayar ayo mulai. Mik niko mawon nek kurang Lah iki sing bayare jergano lodruk. lho iki wis tak bayar 2 bulan yang lalu Waduh tanggung jawab. ini dah Kok tau sing ngejak sing rene iki ngejak awakmu lho. lodruk iki lodruk mah lodruk iyalah aku sita tangi Mariatus iki mang Iki mang. buat luwe Kok apakno kok keramas barang. iki dina Minggu ya Sabtu. Waduh lali temen iki kok yo opo gak bayar iki kok yo opo gak Ayo mulai ayo. aku gak Minggu malam Senin aku jange Sabtu golek sahur iki mangko ana ramen-ramen ndok ngarep iki lho opo sih gel kon iki ramen ta lodruk iki iki yo ditutuk tak gak iki Ayo mulai lho. wong sing duwe gawe lali Wong sing duwe gawe lali kok ini kebayaran ini gak mekarku sing nanggung sapa? alah ben kebayaran ta Hah? bae ngamen tuwas tak gawana duwe receh-receh iki mangko ramen rek bae ngamen sana yo silake 5.000 biasae lho, biasae nek Jeragan rias iku nek nyawer wong umume ya. Umume. Duit cilik ku dilebokno, duit gede ditokno biasae. Maksudnya duit cilik dilebokno, duit gede ditokno ku ya apa? Biasa sing 2.000-an iku paling digale nggo mburi nggo laci sing gede-gede. Aku gak tau nyemen duit gede saiki karena akeh toyo. Wah, iki tuyule. Saiki kan zamane mlebu embeng iki. Sapa toyo iki? Oh, kenyang. Lah kono apa lho? Gendruwo, Bro. Nyemen duit yang ini kan toyo garep jo tekan. Jo tekan. Alah pokoke jangkep ya budal ae. Kok sing garep tak kena Betia lho. Sapa? Betia. Liwat to aku kok tak sampekno rono. Empe jo piro? Kok ngadep rono ae. Sing akeh, Mak. Piro lho? Wong sing ganteng kene sing didep kuno ae. Kono aja cemburu lho, Kon. Wis gak seneng wong ganteng aku. Iki wis bosen wong ganteng, paham? Mangan bandeng dicampur roti. Cakep! Bojong ganteng mana satu? Gak payu aku iki kok. Mangan bayi ake kacang. Cakep! Bojong tuwe ake sayangi. Mriku apa? Wong urip kaya kayal. Ngrungokne iki lho. Nang Aku gak seneng bojong ganteng. dulure Hera sik jangkep ah. Sik cakep. Kandhanono. Foto apa moto kok dokter moto mbok undakan. Sorry. Mangan bayi ake kacange. Heeh. Enak rabi tuwek cepet bongkoe jareng. Kok Kok dialapatimu kok. sing alapatiku raimu. Nek Hera ngelem aku. Ono sing ganteng kok Nek kene parian aku tak ngerayu. Ya iso ngerayu ta. Ya iso. Saya jajal. Nah, aku sisi aku Ya disi awakmu. Ma, Mama.
Kamu tahu nggak kenapa malam ini langit begitu gelap? Garang ngantuk. Ya, garong. Kadek gelap-gelapan. Kadek Habis gelap-gelapan. gelap terbitlah terang. Mah, Dalam. kamu tahu nggak kenapa pelangi itu begitu indah? Wis gak suka pelangi aku. Suka balanku ada 5. Kon niku budal nang Kreseng gelek sing karen-karen. Gak payu kok kene, Dik. Ya apa sih rek? Kok ono sing ngene kok golek sing ngono iki lho. Sayang, Oh. Lapa maneh? aku tak badhe ngerayu kaya gagas iki lho. Kopi ini mau stasiun dulu meja aku bal rias. Kok apa maneh? Kowe jelas digawe tumbal iku. Iki jelas gak ngono aku ki tumbale ta ya apa? Kok disentak ya? Iya gak apa-apa, kok paling aku mulai setengah sore. Sayang, Dalam. papa kamu pedagang bakso ya? Papake gedang ah. Lho, papaku gak tau nyambut gawe. Tahu mau nunggu om aja gak dicolong tuyul. Bekne. Kok tahu? Bekne. Kok tahu? Bekne lho. Loh? Kok tak bual aku. Wong ngerayu kaya aku ngene lho. Piye? Kamu tahu nggak kenapa langit ini begitu gelap? Jawaban kok tahu lho. Gak ngarang rek kenawakmu. Soale karo sing begakas ganteng wis blenger larakno ati. Elek-elek ngene pokok urip nek dibujui lho. Ya kalah aku jane bengi iki kalah kowe awakmu. Saya menisok nyanyi tak boten. Saged lho. Mas iku lho nggih saged, Mas. Saya sama nyanyi sing enak gue tak kayak Cinta. Cintaku hanya kamu. Aku cinta hanya Mama Hera. Wis pentak kayak 2000-an ae. Oh. Kon dikai 2000-an tuh kono pentol. Sayangku hanya kamu. Aku sayang karo Mama Hera. Enak wis sekali. Ayo, Wis 2000 wis pasti kira. Kira. Coba sampean, Pak. Aku tak basa Jawa padha karo tak basa Jawa aku. Nggih, saya coba sih. Adresnaku mring sliramu. Adresno abang. Adresno mring sliramu. Terus no masalah Adresno angat aku. Uwit gedang yen arep uwa metu ondonge iki Mama Hera wonge ayu ana on. Kok kate ngomong-ngomong kok tak baca lho. Kok iso dulare cilik-cilik lho. Ayo, kok kate ngomong apa Mang? Nek gedang ono ontonge iki Mama Hera ayu kok kate ngomong ono apa niku Mang? Dulare cilik-cilik lho. Awakmu selalu negatif saja. Mangkano gantengmu ganteng, utekmu butek. Lah kon lho gel ono wit gedang nek kate wong metu ontonge. Ana uwit gedang yen arep uwa metu ontonge. Iki Mama Hera wonge ayu ana bokonge. Oh, bokonge. Anggetmu ana Ontonge. Aja tahu. gak ana kutile, kotel cilik. Nek gak percaya tak delok. Hei. Kalah yo kon. Lho sampe lawis terus sih, Pak. Kon pira? Kon pira? 1 2 3 4 Ditu- 12.000. Ditukono uyah lho gak asin iki. Iki oleh sebelake Fafa situk iki. Mek. Anjene Nek yo maneh sing enak ta, duitku sing akeh. Nyanyi maneh Mang. Nyanyi maneh. Sing akeh. Adu pipiku disun Mama Hera. Adu lambeku disun Mama Hera. I love you jarene kesengsem jarene marinding awakku iki dadine. Lho enak iki. Saya sampean bisa saya coba sih. Wan towok sih rek. Apa, Mang?
Pisan kas. Ya. Aduh sayangku, sayangku hanya Mama Hera. Aduh, cintaku Mama Hera. Sayangku, I love you, Mama Hera. Aduh. Wena, wis ben kabeh yo. Aku saiki tak mulai. Sampeyan mulai. Aku tak tunggu sahur. Saiki dina Sabtu ah. Sabtu. Ya worong nek ngono gak poso. Menit tak kira minggu Senin. Menesek minggu, Mas. Oh minggu ah. Iya. 2000-an Kurang ta, leliku aben PA. Mosore abu-abu dawa kan sing berwarna wae. Ale-aliku ben PA. Rezekiku sing ngatur Gusti Allah. Iya. Gak mesti rezeki nggone wong ganteng tok, masih wong elek butuh rezeki. Siji, Senin mikirin BK, Mekar Selasa, Rebo Syariah, Jumat BRI. Wong utangmu nelecek mbok pamer wong Banjaran iki lho. Sapa ngerti dijak MC arek iki? Saiki gak di MC, di MC Pak Dene dhewe. Ya, Di MC Pak cucuk lampahe misanane dhewe. Sampeyan mulai aja ya. Matas panuwun Nggih. aku tak pamit dulu. Gak dipotong anggo. Boten. Gak jaluk maneh anggo. Boten. Aku wis kadung. Ben kurang aleliku ben PA. Ojo. Mboten. Sing prene Temen ngono boten. Pak. Ro dhewe aku. Lah mbek iki basa mbek aku nyentai. Ya nyentang barang ki mantuku. Hari aku ben lek bojo kok manduk sih, Pak. Biru keprocot. Pun nggih, assalamualaikum. Matur suwun nggih, seger waras. Allah. Bapak-bapak, ibu-ibu, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Lah kok konjing dicipok-cipoki ku lho. Yakin walus. Samsul. Sabtul ya. Pakaian. Ada resek temen. Paling gak. Arek-arek. Hei. Arek-arek. Aku gak melo. Melo. Wis kadung koyo kapas Kok iso rundingan apa kon mang? Katung kon Mama Hera ta? kayak wonge umroh. Wonge umroh. Wonge umroh. Tak dongano gak balik. Balik. Wonge umroh plus sak wulan. Kon apa gelek Mama Hera? Kang ngono koyo emang dikai kabeh aku kok. Dikai apa? Kaya apa matamu? Enggak. Iku mang titip bayar mekar. Kon gelem nanggung, anahan kon gelem. Titip Mama Hera isungkan ngono lho titip. Aku utang Mama Hera, Ya. anake ku utang 10 balik 20 kon gelem ah. Nek tak kon gelem tak kei. Kono aja ate elekno Mama Hera lho. Mama Hera iku gading anak-anakno dhuwit lho. Lah nek kon gelem aku buktine aku sing utang. Mama Hera jangan ana dhuwit ngutangno. Ayo utangno. Kon iku aku curiga. Curiga apa? Ade nyanyi-nyanyi koyo enak-enak suaramu. Kowe nancene tembang suaramu. Ya kon karo suaraku ku apa? Suarane apa mongko sapa bang kuning ae. Laguku lagumu pop. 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 Pop jol pop. Kon nek gak iso ngomong aja ngomong. Pop. Gadek pop. Aku gak iso ngomong pop. Tembang aku gregeten lho. Rojot. Rujut. Nang nyanyi. Bagiku sinar mentari tak seindah matamu. Matamu dhewe. Bagiku sinar mentari tak seindah matamu. Matamu dhewe. Wong ngene jan kon niku gejak geger ta ya Kon apa? nek nyanyi-nyanyi ya, Dik. Padha adomah. Nyambut gawe ku wong telu sing rukun. Kon metu-metu mata-matamu kon niku kebeneran ah. Kon nek kepantesan nang ngono. Kon niku tuwek. Kon niku wis tasupani kon niku. Nyanyi kok mata-matamu. Kon niku wis tak kon Aku gak jeni. rumangsamu. Kon mata-matamu lho. Kon niku tak anggap jangan kene. Kon mata-matamu. Kok tak bacok lho arek iki lho nek kon ngono terus lho. Arek kon bantu aku pula apa? Naik. Naik. Ayo. Orang kon bukan pipis. Nang bubuk. Oh, ngene iki nangis ngene iki bas sebek ngene iki. Katamu to. Kok iso wong nyanyi ngene kliru. Nyanyi liyane. Sing enak ngono lho. Lampu nyandak-nyandak ndukure tenggok iku. Rupamu wis gak banteng kon koyo demite krengseng lho. Kon lapo nanda keting aku sorry ya gak nang krengseng dah. Nanti Sama Lea. padha wae. Tutup.
Udah nyanyi. Tutup nih bengi. Ayo. Kon niku nang nyanyi yo. Mulai lah, nek kon nampek iku nang rumah sakit sik. Kon niku nek budal kok sing kok pamerno penyakitmu iku apa? Ben kok mbek obat iki lho. Karang-karang kok mbek obat lamuk iki lho. Mate ngono tak kon niku seneng ana kancamu gak ono. Oh iso. Ayo. Wong nyanyi ku mikir. Nyanyi mikir. Ayo. Kok tak jedeli sandal kon, Bu. Ayo, ayo. Sik tak lari aku iki. Lagu apa sih ya? Lagu sing anyar-anyar lah kene. Sri. Ya. Yo Sri. Kapan kowe bayi? Sri ngono gorong meteng. Kok kon bayi anggenku mencret ta? Sri, kapan kowe bali? Ngene lho. Lho, baline iku mergo mari bayi. Oh, ngomong. Ya apa sih? Ya apa sih? Liyane kon suwi ae. Kok lagu sak pasar metu kabeh ki kok, Gel. Iya. Lagu liyane. Iya, lagu liyane. Dek kowe pancen Asu kaya dapurmu. Sing asu iku bebekmu. Dek kowe pancen ayu. Nah, Dek, kowe pancen ayu. Bisa kata asem ambek iki lho. Sakjane ayu, berhubung lakone elek dadi kaya asu ngono lho. Oh, ya bener nek ngono kaya makmu aja nek. Are iki gare apa? Kedate iki apa kon iku? Garo, Gel, kon iku garo. Kon kok ngono, badekan barang ya kang aran entos. Pinter dapur. Wong nyanyi gak pokro arep badai. Oh tak badai loro tok ae. Ya apa? Gak loro tapi ngersolo. Ayo, bongko kon. Gak loro tapi dipisui wong. Dijotos wong, Ngono karo. Ditempeling wong. disaduk wong, Kemeru. disapluk wong sego sak bakul. Lah tambah ngawur. Dibiyui wong lemu. Tambah dibiu wong lemu. Yo kambukan. Disapluk sego sak bakul. Tambah karo kon iku. Diambung. Diambung kok ngersolo iki lho. Diambung bajul. Kok kamu bajul yo tambah kelaran nangis sih. Disapluk sego sak bakul. Gak realistis karo kon. Lah kon iso nyalano berarti kon iso. Gak loro kok ngersolo. Apa? Wong iki telek. Lah kok iso ngidei telek iki lho. Melakukan anak. Lep lu. Astagfirullahaladzim. Plok iki lho. Wong itu telek. Si jingkas. Ya apa? Ya. Apa kuwi? Badean niku prasaku. Engko tipi-tipku dawa. Lah iki badean. Ngene iki. Pan, umpama arek ngene iki cara kuwaplok kan hukume tak gak. Gak ono. Gak ono. Ae dasar duwe. Ya ayo tak duwe. Ya apa sih arek iki? Sing sajeng kon. Aku tak. Kok iso badan Badean apa? Lho kan ora tagak sih. wong ngentut. Lah tambah wong ngentut. Wong ngisis. Tambah ngawur. Ban bledos. Ban meledos apa? Disapluk sego sak bakul. Temen sak bakul tok ae kon niku. Mercon. Tambah mercon. Bom. Tambah bom. Mercon. Lek mercon maneh. Ero aku. Kon kudu tagak. Karo. Apa? Wong rokokan digur banyu. Tak pancal. Lah bener sih. Apa? Aja guyon ae. Nuruti guyon gak nonteke. Kan entek. Peno tak anggap cacak, peno yo tak anggap cacak. Ya. Aku iki pirang-pirang dinaku bingung ndak melu. Bingung mergo apa? Kate bunuh diri wedi mati. Lho, Kate ngombe racun yo wedi mati. Aja. Lah iya lah nek aku mati utangku yo apa? Lah iya terus Berarti aku lah sorry, nanggung. Aku iki lak duwe kendaraan to. ya. Lah yo ro lho kendaraan. Ero sih. Sing lini. Ya. Paham aku. Kate tak rabi wong tuane iki lho gak gelem. Gak gelem maksudnya ya apa gak gelem? Anane gak gelem iku tak simpulno mergo bapakku karo makne dekne iku masalah kepethuk padu. Kaya asu ambek kiri ngono ku. Wes kaya asu ambek kiri kaya tikus ambek kucing. Iku mesti ana Asu ambek kiri padha lho ambek. Lah iya padha. Ono kuwi apa sih? Kenapa aku juga puai? asu mbek kirik segawon niku sami mawon. Celuk Lah iya aku dulure. Pek aku tak sul. Aja sumpek-sumpek, Ya. Pan.
kabeh kono solasine. Solusi. Ana aja ketularan nembe. Iya. Ono kuwi apa sih kok? Iki kita temenan rek. Ya apa sekiranya aku kate sambat sapa nek gak peno-peno sing tak anggap cacat. Sembarang ku ya iso ana aturane, sembarang kena ditata. Wis gampang. Nek pacarmu iku mak bener-bener seneng, mesti meneh aku dadi bojomu. Pacarku dhewe ku ya wedi. Sapa? Sing jenenge Firmanda iku iku ya wedi. Wedi karo sapa? Ya wedi karo wong tuane. Ngono lho. Nek aku sambat ku padha tapi sing kuno njaluk nang dirabi. Pokoke nek arek wedok iku mang rene iso tak omongi ambek Samsul. Engko paling ana jalan keluare. Sembarang iku ya ana solasine ku mang jarene. Lah nek gak iso, sampe iki musuh wong tuaku lho, penara wong tuaku lho. Sapa? Ceker ta? Penara wong tuaku lho. Lho, kepara wong tuamu ngono lah, ya terus e. Lah iki kaya ngono kena wani ta. Lho gak wani lah, apa sing penting lak carane ngomong. Nek kalem-kalem. Sing penting arek wedokku seneng ngono lho. Dek. Lho, Sifat. Anggene bacaan ruwet deso ah. Iki ngono wae kene arep dikeroyok. lah nyasare rene menang bogel. Iki mu perayaan yo. Aku gak tau ngenek-ngenekno. Arek iki teko langsung mbok krekep. Iki wedok. Kok sing sopan. Iki pacarmu ah. Iya, pacare. Saya deloki ya. Kamu pacar Ipat? Ya ampun sayangku. Kok niku ngono pacare kanca. Lah geroyokan Tuturono. Wis seru wae ku wis gak dilok. duwe etika, gak Kok niku gak duwe akhlakul karimah. Lah yo. Gak tayo so yo. Gak tayo. Kowe gak tau ngene-ngene kon ngene-ngene. Heeh. Ora nek kok kurang ajar. Pikir kon. Monggo sing kepengin ngoten 5.000 mawon. Kok didol sih, Mas? Lah kok dingono yo mbidek e. Opo arene aku geteku sampai 1.800 lho. Waduh, Tinggi lah ampe. Iku nek 1800 wis seturuk. Wah, kelurahan Pak Jonge. truk. Iya setruk. Iki lho ya. Lho wis koyo ngene lho, Pak. Koyo Romi dan Juli, Arjuna, Sembadra. Lho, Iya. Ya gampang sih. Engko nek makne iki gak gelem. Wong tuane iki lak Iya, wedok sih. wedok. Gampang. Kayak ono sego sing enak, heeh. tukono sate. Lah terus. Kayak ono racun tikus. Kok iso dikira racun tikus? Mamu kan dipateni. Urupna beras apa beras larang. Kono tambanian mateni. Wong ayu ayu ngene ganti ngene iki kaya Romi iku kaya Roma iki lho. Romai Rama. Romai padha lanange. Romi Juli. Ya. Niki cara pasangan ngono, niki sing kakung, niki sing jaler, ngono lho. Padha mek asu mek kene marek. Tak kabyo. Tolong kok aku iki Wis tolong. gampang kepara ngono iku. Serahno aku mek bogel ya. Saiki sing penting ayo muling, tak totoni. Iya ngono lho. Iya. Ditata sing penting Nek urusan bapakmu, urusan wong tuane arek wedok iki, engko nek aku mbek Samsul sing ngomong beres. beres aja kuwatir. Aku tak mulai ya. Lakone dawa iki. Iya. Ayo mulai. Ayo mulai Mas. Ayo. Lah kok jaluk gendong. Le enak. Arek ku Gak ngono Ipan meng gak keliru ah. Iku mang wedok ta manol. iku mono kuli bangunan. Wis ayo tangoni Pak Ceker. Ayo. Nyadarno. Iya ayo. Alhamdulillah bengi iki
termasuk aku sak keluargaku diparingi sehat seger waras diparingi panjang umur karo sing nyipta jagat saijine anjane nek rasa-rasane urip iku gak mentas awake dhewe ana istilah tangga iku digotong ya dicangga nek ana kerepotan kaya ngene iki digotong meneh nek wis mulih nang kuburan ditimbali Gusti Allah Taala gak iso budal dhewe. Lah mulane nek ngerti ngono, emoh paribasane nakal mbek wong rame mbek wong. Contone ya kaya tangga iki. Nyenengno wong sakmene kae pirang-pirang dina. Lah, oleh apa ngerti. Urip nek donya iku paribasane sak beras gedene gelem nyenengno atine wong liya, bakal dibaleni dikeki pahala karo Gusti Allah Taala. Siji kaya tangga sing dempet pangkit iki aku jengkel nek ngrasakno. Wong perkara lemah ae lho. Tapi ya maklum gak ngerti. Lemah dewangi rame. Wong sing ngerti emoh rame perkara lemah. Soale apa? Bumi. Tegese bumi ku bukan milikku, bukan milikmu. Milike sing kuwasa. Ana sing ngarani Siti. Gelem dinggone omahe wong mati. Ana sing ngarane lemah, gelem dinggone omah. Teko sakmono. Nek gelem mikir tutup ngono iku. Tapi tangga sebelah iki kebacut iku. Bojoku sampe kematen ya mergo mikir mbek tangga kaya ngene iki bendina rame ae. Tapi ya maklum anjene wong gak tau srawung. Alok gak tau srawung mbek wong bendina ya metu, penggaweane ya kaya ngono iku. Dodol awake. Tapi ya gak aru-aru aku bapak wong isone ngono. Jarku iku niru tangga sebelah kaya buera iki. Setiap tahun, setiap hari nyenengno masyarakat, nyenengno penduduke, nyenengno tanggane, mergo kok ngerti nek besok bakal dikek pahala karo Gusti Allah Taala. Pahala iku dikek panjang umur, dikek sehat, dikek bondo sampai numpuk-numpuk. Asline kabeh ku cobane Gusti Allah Taala. Tapi tak ewang ngono rame paribasane percuma wong tangga sebelah iki sing duber mok donya bondo. Tapi gak ngerti, ya rek aku nglumpukno bondo iki nyambut gawe ku, nyambut gawe ya kaya ngono iku. Nek sore metu dodol awake. Anake ya diwuruk kaya ngono. Nah, gak gelem nyontoni sing apik. Sampai tangga ke weteng tambah dicontoni kaya ngono iku. Esuk badhok notot. Ngene iku. Ngene lho monggo. Dijajar takno abang kuping ana ngomong. Wong iku anjane nek rumangsa diomongno tangga iku mangkel mergo nglakoni ku apa? Mergo nglakoni. Lah anane aku mangkel wae gak nglakoni. Kon urutane aku ngurui anakku ngono. Mama. Cuk. Lho, ngene iki lho ya apa cara direwangi lak gepuk. Rasane aku wae dados cara aku gak ngerti nyambut gawemu iki lho. Cara aku gak ngerti nyambut gawemu iku apa aku ngomong. Wong kon bendina iku nggo pinggir tangkis, pinggir kali kono lho. Nawak-nawakno barang cekok gembol aku iku. nyambut gawe apa? Wong aku masih ngene, masih rondo nyambut gawe iku ya bener. Lho nek kon anakmu kok urip maling. Bener dicawang dhewe. Takokno tangga-tangga iku ngeten iki lho bener nyambut gawe kaya ngoten iku. Nek sore metu mulih kedodoran. Kono aja sengaran sing gak lho ya. Tak luman gale tak kebiyak dodoman pecok kon. Kon nek ngomong tak rasa-rasano lho. Gak telo kopeng. Nek metu matake kaya reok. Kaya jaran nandak. Kembang dirubya-rubya kok ndase kaya wong. Ya bapak. Wong ancen aku wong cantik. Bodono. Masih kembang sak pasar ya gawe kabeh jane lapo. Masih kembang sak pendem sak nunggal, sak pengulo tak tuku kabeh. Jange lapo. Ancene jange tak tuku tak tebas, tak ngebuyui raimu lho.
Maklum. Direwangi bendina terus rame. Muga-muga anakku besok aja sampe nemu jodoh sing kaya ngene. Tak rewangi tirakat ngurangi mangan, ngurangi turu saobamu cik batinku. Nenuwun marang panguwasane Gusti. Ya kelakon anakmu gak payu rabi lekon. Lapo gak payu rabi? Nol gerangane apa? Ya nek ndokmu iku cara wong rabi aras-arasen pokok wuruki dapurane ngono. Pancen anakku tak lan rabi dhisik, tak kon kuliah sing pinter. Menen wis duwe ijazah. Nyambut gawe gampang, gak koyo anakmu. Tancuk. Direwangi. Perkara gak direwangi ku dapurane ngono. Mau nyambut gawe dapurane oleh jasa. Kalau sore rondo-rondo iku. Coy iku bendina kemarin iku. Wong aja kon jelek gratisan ae. Seje rondo-rondo iku ambek rondomu diapurane ngono. Lho, Kayak wis tuwek, boleh becak sak boko. alhamdulillah matur nuwun. Alah, kula nggih. Diapuramu ya doyan ae kok. Nalep bayar arisan kok. Bayar arisan. Iya. Wong gak nyawang. Sing dibathok bendina ae. Gulung kopi oleh gelek. Nek ngrasani tok kok cek open. Ngene Pak, Alah, ndelok macake kaya ngono. Karone iku emas ngono sing digawe. Barang iku mesti dicepuhno. Nek metu saka jaran krimping. Tawan rek. Wong soge wong kaya. Mas temenan iki Ya Mas Allah. apa? Tak coba. Tak sapono rai ora bokok. Kok becik. Wong nemu rantene wedhus dicepuhno jare emas. Dikae mameri tangga kiwa tengen. Jarno bolak-balik ngomong gak telno kuping kon. Kok gak nyawang sing tak erakno. Wong urip mbok yo aku iki umurku wis sakmene. Cangkemku ya wis perot. Kok jek kaya ngono mempeng bendawena metu iki lho. Kok becik oleh Wong ayune kaya ngene jan sik perot. tak perot penceng. Ala apa melone aku perot. Ngono aku atus kok TV. Kok becik. Mulane genteng ndukur meloro kabeh. Nek bengi tak ku lho. ono garangan semen. Tak erakno kok ana gropyokan kok pinggir kali ku. Nah, seruduk nang njero kali cek kentir. Ngene. Asuh. Rasane apa? Pedas. Pedas wedok itu. Ayo ngomong tacotmu. Kok tak gelut kon. Masih wedok kene wedi ta kon. Mati ya. Ayo ngono. Kok tak tandang tak lumakno kono kon. Sing aranane kon wedok iku lho sapa? Kon niku tak kandhani lentu. Saking lak sing nggawa kon niku wong gak eruh, wong gak ngerti ya. Gak ngerti nek kon niku titisan sundel buntu. Olehmu kenyek kon, nek. Olehmu kenyek sampe notok. Gak ngenyek mancane dapurane ngono kok. Ya dapuranmu iku. Dudu pirang-pirang puluh tahun ono sing ndengos iku. Apa mergane kon cupar. Tangga gak tau ono meneng-menenge. Kepenak ya kon, nek. Utono do nyebak. Kepe duwe bojo aku. Gak kelakon. Wong kon wedi sampe wong wedok. Kalau kebone bapak meneh lho. Kalau ngono Lapo aku ngeloni kebo, ya kene ndelok kebo lanang kuno, cek padha lanange. Nalah aku. Kok gak kurang sithik aku. Aku metu nang kriyan ae. Gak kurang ora jemeri iki gak dolen cewekku. Ya sing karo,
Cara kaya awak dhewe padha mek duit teguwak. Wis bayar buntu. Wong nek ngomong gak direm syukur jeplak lambemu. Ayo, terusno kata balekno. Ayo. Terusno. Kuwi rene kata balekno. Pengurip. Wong urip karo sarak ya dapur ramu iku. Wong iku karo sarak liya prei kang lakoni kaya dapur ramu ngono iku. Nah lha lakoni apa aku? Alah. Api lah jaremu dhewe. Takon tangga ki wetengen. Yo, wong metu bengi nang dodol barange sing digembol iku bener lah salah, Bu. Oh, dublek akon. Kupingmu lo buntu ah. Nah lha apa aku gembol-gembol? Wong ancen panen po. Tak ondo sore. Bengi tak gawe nang pasar. Dur kene payu esuk laris. Iku lak apa sing kok gawe sore iku? Lah sing kok kantil nggo awakmu iku. Engkone iku padha mek jaran lanang. Asuk. Aku kudu pindah teko kene rek. Musuh tangga iki kebacut ta. Pindah. Masa tangga mek kono nak senengan ngono Kesana ngono. Pancal dadi wong. Ayo, Ma. Ngapa pisan? Ayo, Ma. Ini iki lho yu wedok ayu. Ngakune wedok tapi kaya ngono lho yu. Wedok lho, wedok. Prasamu apa? Apa nganduli kok Mas? Cek jupuk cek. Ya kena kok kene nang ngene. Kok pikulan. Des. Ora tangan Wong menungso ambek tangga. Rasa-rasa tangga wedok nek tak apikane. Bek ono grangelku, ono sing triwedok, sing triteh. Kano panganan getri panganan. ambek anakku. Kan ngene, gak cudi aku. Upama aku iku paribasane kok teri wedang barang kok teri panganan sak puluhan gak kalu mangan. Wong kayane kaya olehmu dapuran ngono. Ya apa olehku kalu mangan. Pengurip. Mikir sing jero tah pengurip iku. Ya rek aku iki kira-kira besok iku ya apa nyambut gawe ngene terus. Terus anakku besok, putuku besok nek niru aku ya apa? Kok ya iso mikir ngono? Nyambut gawe apa aku? Alah. Nyambut gawe apa aku? Gak iso ngrabak awake dhewe. Wong aku masih sembarang kalir duwe. Olehku tani tinggalane bapakku sawah pirang-pirang hektar iko. Prasama aku tuh nyambut gawe licik kok kira ngono ayo. Yo. Cocok-cocok ae kon. Tapuk. Yo. Tolong yo. Sampeyan tak takoni, wong nyambut gawe bengi dodol awake. Iku kira-kira elek apa apik, salah apa bener yo? Ayo, belanono, rondo-rondo iku. Ayo, belanono. Mas rondo-rondo gak gelem niru kaya kon ngono ya moh. Ya apa? Delon, rondo-rondo kaya yumiyutun yusah iku nek awan ditemah mereman lho. Gelem gak kaya dapur amu ngono. Kerja kasar titik kanggo. Kono dadi kono nyambut gawe bengi kon. Terus cocok mun deplak kon. Tak ring kok golek kotak mau golek tekek bokol wis kon. Macam aku kewan ajuk. Yes. Gak kewan ku apa? Ngomong rai kamu do menungso, mau mlaku lho gak bener. Ngono kok gak bongko kon. Daftar kon sampeyan tak daftarno. Bojoku bongko, bojoku matek iku mergo dapur ramu. Kejengkelen delok kono. Gak ada rai ngono tak bodho kon. Bojoku sampe Nang matek. sawah bojoku tidak tukaran, urip-urip perkara wangkit. Wong wangkit sakilan ae lho, peken besok gawe sembojong nek bongko. Cuk. Cocotan. Gak direwangi ku. Cocote kaya ngono. Direwangi ku.
tangga sing adoh padha teka. Enten apa Wak Ceker? Alah, gotene tak pancing ngene kok incang-incang. Masih kok buka kok ngarepku. Masih kok buka kok ngarepku. Kok incang-incang. Tak ngarah aku ku ngeroyok barangmu iki kok gembol iku. Ngeroyok iki kok. Oh, nggih ngeten iki nek kekeroken. Nggih ngeten iki nek kekeroken. Kadang-kadang niku Kono kok ati gak pikiran ngono. Kono masih wis tuwek ngono pikiranmu rusuh ambek wong wedok. Ya nek wong ngono-ngono iku tak delok. Tenang masih duduk kon gak karo bebek kok. Bebek lanang iku ya kono iku. cara aku iku seneng ambek ndolek wong wedok sing pernah sing temen. Gak koyo dapur ramu ngono. Pokoknya itu. Sama sih gak pernah. Aku gak pernah. Gak kurang mau lanang nyenengi aku. Loh, langku ae dijeklikan. Loh, urung kalungku iki. Tur cocokku. Apa sih kok andalno, Kok cemu gering kuwi? Kebone tanggamu, kebone matek rantene kok jogo kok sepurno anggit. Karuh aduk aku. Karuh tanggitmu. Alah. Iya nek kaya Yunah Yumi ku gak roh. Aku roh. Ojo mitnah. Kon. Ayo. Repok. Nyocot tangan. Jaya ketemu dukur iki. Kan niku. Ayo teman. Alapan sipan. Bapak sing nglakoni nak. Urip tetanggan kaya ngene kon besok tak dongakno, tak jalukno nang Gusti Allah Taala muga-muga ketemu jodoh sing temen, sing ayu, sing pinter. Ojo nyocot anakmu teko lho. Teko disambut dengan baik. Nanti contoh wong gerangiku. Ya apa nek anak teko? Loh, Pan. Masak. Kon mulai. Ipan pulang. Bapakmu gak ngerti bahasa modern, bahasa Indonesia gak ngerti. Jangan ngomong cara kekek jonggok ngono lak noleh. Pan. Libat toh, gak apa-apa. Pada gerangan podo ambek anake. Bapakmu gak ngerti bahasa Indonesia. Gayo basa kere. Cocok sih. Kirike iku. Iku kerek wedok. Tuwek. Aja tukaran ae. Sampe niku lho lapo sih? Adek gawe badalan kowe kecelakaan apalan. Ya iki perbuatane tangga sing gak tayang iku kudu gendeng iku, Pan. Tak kandhani kok. Ikhlasno bapak. Ikhlasno. Tak apa-apa ngene kok wis selawatan akeh kok. Ngene iku lho. Gak apa-apa Pak Cek tau. Kamu dapuramu kon iku. Sampe lah gak tau mate. Bapakmu, Cuk. Iya yo. Lah yo Cek pengalaman. Iki rojone Pak, Pak. Aku mangko liwat pasar Kriyan. Sampeyan mangkate tak tukokno klambi. Terus Aku klambi wis akeh gak mentas gawe. tak tukokno jaket lepis wediku bae kekandelen. Tak tukokno sweater sing rajut wediku gampang masuk angin sampeyan niku. Alah. Tukok-tukokno barang pipian Pan. Wong bapakmu kewan gawe. Tukokno lepis kok tukok sembar sing apik. Gak nganek rasen. Bapakmu gak klambi ngono. Tukokno napa enake? Karo dodo-dodo nang biyokno raine kono. Arep apa kan goni? Wong pikirane wong bejat itu. Iku Kulo mang Pak, ana bakul sate. bakul sate. Iya kok Karangasem kene Mang. Sawangane enak aku kate nukokno sampean sate. Terus engko nek bapakku daerah tinggi yo opo aku ngono Pak Wurung. Gak tak tukokno marono. Nduk perapatan ngandung ku Mang. tadi kak sida kok tukokno sate. Gak sida ono kekir. Upama kok sida kok tukokno. Wah, aku nek darah tinggi kumat belayan iso ngamuk wong iki. Alah, manipan. Oh gerangan kok ngono sate. Terus tukokno napa lho? Nah sampe lho cucu ceprot kok kental doyan. Ngarep Pak. Apa? Mbok iku Mang lho apa iku Mang? Yuyunta doyan. Loh, enak Pak Yuyunta, lucu. Jadi kayak nyupit kontole ngono. Gimana? Masih mau lanjut? Masih mau lanjut ronde selanjutnya?
Pesing pan. Aku duyui. Iya, Pak, sampean nenggok kene rame ae meneh tak tukokno tanah, Pak. Ya apa pan? Tak tukokno tanah. Wis aja jate tuku-tuku tanah. Kok banjaran lu akeh perumahan. Meneh tak tukokno karangan. Aja jate tuku karang-karangan wis iki ae wis. Karangan. Percuma. Masih bapakmu kok swargane donya. Kok tuku perumahan elit gak karang-karasan. Emane-mane duitmu. Karep kula tukokno karangan 10 musuh sampean. Aja. Kayak apa? Kayak Ngono lho. mendem iki ya. Tukono sampe kamu suruh metu pinggir kuburan ngono. Nek mendem gak ado-ado meneh. Gak usah pan, gak usah tuku karang-karangan wis. Tuku karangan iki ae cukup. Kon tuku karangan iki mendem wong iki ya. Duh, gak peno dadi sak luanganmu sampe Pak. Olah apa? Iki nek ngono timbangane. Apa kok tukokno apa? Rene iki lho. Apa pan? Sebagai anak yang berbakti. Bikang iku mangyu. Sik eling ae. Pan. Apa, Pak? Ya apa? Popcorn. Aku kok alapati iku apan? Lah apa sih? Ya bapakne dikono kembang goreng lho. Asu. Oh. Kok iso dadi kembang boreh? Lha iki mang lho salah. Apa pan sipan? Oh, dhewe urip kok sekar iku lho. Begas, Bu. Ya iku Pak panganane ku lho, Pak. Yo kliru sing ngedol iki mang paluncene. Aja rame. Tak kamu salah aku tak laporano kematian. Lho, dilak tambah kate diumumno iki, Pak. Lho, seore. Urip, Cuk. Gak macet hidup baik. Medeni lho kalau dadi ontran kampung. Kate kok laporno aku bongko iku rumangsamu. Nggak mau tembak-tembakane lah cepet. Pak, sabar, Pak. Sabar apa pan wong ngono kok dicabari sih pan. Aku sawet jagung. Sakmono gedene. Menter iki. Aku pan dilungguhi ketatap barange sak ngene iki pan. Ate ngulek mono. Apaan nih, Pak, sakmono? Kae punya tiga Barange, Pan. Iku pan. Mosok, Pak? Ya apa kate ngulek moto kuwe. Wis sampean pangan iku lho gawe sel-sel. Pak, aja, Pak. Kok tambah diogok-ogokno iku lho. Pak. Pak, aja. Golok sel-sel. Lore anakku sing nganggur. Jabang bayi lanang wedok. Pak, kena apaan nih, Pak? Kena apaan nih? Kena buntute. Pan. Buntute ana mulune, Pan. Loh, mosok, Pak? Endi, Pak? Mulune dawa-dawa, Pan. Gak itu buntutnya jalan, Pak. Gak izin kon. Kalau apa gak mau aku untung roku. Kudu arep kon. Sampeyan seneng ta? Ya apa, Pan? Sampeyan seneng kate sogok-sogok. Masalah, Pan. Ya ngono iku tak senengi. Karuan ngeloni lesjong karuan, Pan. Lapurane ngono. Apa anakku ayu? Mama, aku ada oleh-oleh buat Loh, pinter ini. Yang ini lebih anak di kuliah no pinter. Ambek wong gerang Jawa marah wedok. ini buat Mama. Loh, rokok produksi luar negeri nah. Nyeluk mama iku kok gak nyawang lho. Wong mbokne diapurane ngono. Nah nyeluk mama iku lho. Mama gombal lah. Wong urip kok. Jabang bayi lanang wedok. Kon, aku belum kepengen ah. Kepengen ah kon. Ki lho Yuti delok ana wedok rokokane kaondolan. Kok rusak kalau ngomong, Ma? Rusak apa niki rusak ya mbokmu, Cuk. Sabar, Pak, sabar. Wong kira wong sabar, Pan. Pancen arek pinter didikanku. Pinter apane? Cara bahasa Indonesia arek perkuliahan. Aku
tadi habis dari Jerman. Kuliah aku ndukur andil kono. Apa nih? Habis dari luar negeri aku tadi, Mama. Delok anakku. Pelayon luar negeri. Mama sehat kan di rumah? Pak, coba. Menapa? Dendam. Lambeku sampai jadi dendam kan. Jarung tak kuku ini. Menapa ayo? Engko tak patenane menapa. Engko emang ngono yo. Engko menapa? Ayo. Cukup ya. Apa pan? Aja dijopok sarunge. Engko tak tukokno lawon. Cukup timbang tak buat gawe keluar meniki joli ketupat lho ya. Cepet ngene Ayo. Cukup Sama diboyoi maneh kena jagunge. timbang dipotong bayaranmu meneh lho ya. Ayo dicoba. Pak. Oh, coba. Kamu kok dibiosi maneh lho. Keculah lho, Pak. Pak, keculah lho, Pak. Pak, keculah lho. Pak. Kok agak aneh itu, Pak? Kenapa kok aneh itu? Gendeng mulai stres. Ayo. Pak. Halo, Pak. Halo. Pan. Direwangi ya kaya ngene, gak direwangi ya kaya ngono iku. Sing sabar, Pak. Aku wis gedhe isin, Pak. Aku Aku iku ya gak kurang-kurang sabar, Pan. Prasaku ya wis jero aku iki, Pan. nggih, Pak. Hei, Pan. Wong kono iso percut omongan. Kono isi nek bapak iku. Lah lah, kok jar urip terus nang pasar tuku racun tikus tak kekno. Desi. Asu. Asu, Pak, buku aku. Asu. Ayo Pan, asu. Pak, aku rabekno. Pan. Kon wis cukup umur, Nak. Nek kon sampe nembung bapak kon kepingin rabi. Rabi yo nak tapi ndolek arek sing pernah. Ndolek arek sing ayu sing pernah sing kelakuane bener. Lho. Iki temboke omahmu. Iki mek. Endi? Cek tak pan. Lah apa kon ngene iku pan? Tuku ali-ali gawe tunangan. Oh, tuku ali-ali ki peninjet ta pan? Nggih. Aja kuwatir pan, aja kuwatir. Sawah sak hektar tak doli gawe tuku peninjet nek arek pernah. Sawandai. Dol ngono sak lurah ora penjara wong. Mau gak duwe sawah Pak Lurah. Wong bedino nang Sajarane Pak Lurah iku lho. Pak lamarno, Pak. Sik ta pan, sing temen kon iki ngomong mbek aku. Nggih, Iku sapa? Wong anak njaluk rabi kok cek iwune. Wong tuwa ngono ku ya, jan nang pasar kono lho. Nah aku prak wis trek kono nang wis. Mama, aku punya Kapeng pacar. bayi Punya pacar pan, Mama. Dipan. Bapak iku wis nibakno ipat-ipat nak, kon tak kandhani. Kon tak rewangi melek rino wengi njalukno kon supaya oleh jajak jodoh arek sing pernah. Lah nek kon milih iku, kon iku padha mek niru mbokne iku ah. Alah. Cocote bapakmu kok percaya. Melene ngomongi perasaanmu ngono nang donga. Nek ngono mesti gawe urip ngono gak. Bapakmu ngono main kertu. Kertu kakekmu. Ah. Ya nek kon iku bendina unyik nggo pinggir kali nggo andil kono. Nek kalah awake didol. Wong Nah apa? Aku sampe dodol awak iku. kok iso nglakoni wedok nang jedak-jedit di sawang tangga kaya ngono iku lho. Pir, Ngakune wedok kok dapurane ngono. nah salin ngono lho. Lho, wasno tapan, wasno kaya ngono iku lho. Munggo kon duwe mertua dapurane ngono iku lho. Lho, Pir. Lho, aku mana ndi? Yo, Pir, salin. Tron. Lho, Tron, anakmu kekeroken, Cuk. Anakmu kekeroken. Yo. Ayo lapo. Kon lho lapo. Wong teko-teko aku wong tuwa sik kangen.
Dek, tolong pok le kukur narek iku, Dek. Apane sing dikukur iku? Sing dikukur apane sing digembol iku. Ojo sembrono ngono mbek anak. Kon oleh kon macam-macam ambek aku ngelono anak aku. Ojo tak olo anakku. Anakku tak eman-eman. Ya eman-eman apane? Wong arek nek sore wis dicap budal nang andil. Delok. Gak ngarah. Nek ada jago nang kate ketok babon Pan. ketok api. Ki Pan. Pan. Pan, Cipan, kok pencipan kon Pan. Ayo. Pan. Delok. Durung kon kowe numpai bokong lho. Wah ancene arek ayu. Mek limo wak cara jago mek limo wak. Malimo apane? Iku cara tarung padha mek kon. Jarno. Jarno. Masih ngomong sebarang Jarno. Mama tadi udah makan belum? Pan, cek kon tak takoni Pan saiki Pan. Kon njaluk rabi tak turuti, tapi pokok gare iku. Terus kira-kira ya apa kon? Nek adek gak oleh iku, Pak, nimbangane gak rabi, mending sampean matek. Oh niku. Mending aku mati, mending aku mati. Kaisin aku. Kaisin anakmu yang dono batini. Kaisin lo. Wis, Pak. Ayo. Anakmu ngene-ngene iku kon kaiki. Nah kok aja ini biasa model ngene-ngene. Kok gatel aja ini. Lu Kayak cincin-cincin dukur. Pokoknya nek gak oleh iku, Pak, wis aku timbangane urip wani mati, Pak. Ojo Pan, ojo Pan nyebuta kon iki lho. Kok becik kon Pan? Arek lho Pak Jawa. Anakku ayu lari sana, gue ayu lari. Lapo kon emosi? Lapo kon emosi? Ani kon olehmu sawangane ngrendahno ngenyek aku, ngenyek. Aja tak bukine, wong anakmu yang dono patin saja bukan anakku. Gelek-gelek anakku, kaono. Saya bukan gresik. Kaono saya bukan gresik. Pan, Cipan. Ya apa Pan? Anak mes itu kandhane ati aku wis tuwek Pan. Umurku wis 80. Matek sore lho. Kon Ayo, Pak. getun ta kon niku. Yo getun makane rabi. Ojo ketun. Iku ya apa kon? Aku minggat bunuh diri aku. Nobrok sepur sing leren. Ya apa Pan? Nobrok sepur sing leren. Aduh, Iku gak bunuh diri. Kon kate numpak. aku bunuh diri loh, Pak. Aku bunuh diri loh. Bukannya diri dipateni. Jireten temen lah enak pan mangke. Anak kabeh lho, Pak. Jireten temenku mang lah enak. Menewes innalillahi ngono. Simbokne ancuk iku dadak ndongakno mate. Oh. Wong gak nyawang ragane. Ya kon bejange innalillahi. Pak kamarmu, Pak. Pan, terus aku Pan dino kaya ngene iki oleh go beker. Terus oleh ku nglakoni ya apa lho Pan nggo ngono Pan. Yo wis sampean abot aku tak abot geger lho. Oh, Pan, anak mek situk kandhalane ati aku wis tuwek Pan. Lah Kalau aku melok-melok sapa gak melok anak. Lah nggih, engko nek mari aku rabi lah. Lho, keje. Ngene lho Pan, ya. Iya nek ditampa, upama nek gak ditampa, nang urip-urip lawan. Gak ngono iku. Ditampa, Gak izin aku. Gak Pak, lapus ya Pak. Aku ditampa kancaku duwe anak kabeh lho Pak. Pan. Aku dikakai mang cililiten ya Pan. Wah. Lho Pak, jrawut ireng-irengi Pak. Jabuten Pan, jabut. Kok iyo. Kon ngewangi bakal mertuamu Pak. Tapi yo nuwun sewu lho Pan yo. Tak turuti karepmu. Nggih. Tapi nek sampe paribasane gak ditampa, aja ndadekno atimu. Yo nek iso ditampa. Nyalahno bapak. Ya pokok lamarno lah Pak. Pokok lamarno Pak. Fir, Ya apa lek ku ngawur. Fir. Apa, Ma? Perenjak. Nok mburi, nok ngarep, pating gleber, padha ngoceh. Iki tanda-tandane nek jaman biyen ya nak ya, mbahmu. Nek ana perenjak ngoceh ku tengeri ana dayo.
Dadi awak dhewe kudu siap-siap. Siapno nek nang mburi kono. Siapno. Krasa nek jange ana dayi. Siapno. Pecok linggis berang nak yo. Gorene kabeh, Mak. Yo. Tak kayak mutilasi dah yo. Yo. Kalau disiapno sih. Nek jange ana dayi siapno lenggit pecok. Bendo. Nek barang duduk pandemi. Ayo. Cepet demi omahe. Iya, Bek. Oh, kanthi mantu tak pondasi. Ayo. Iya, Pak Pan. Iya, Pak. Cepetan, Pak. Kalah. Cepetan drone ancuk kan iki yang ngomong. Wah, kabeh aku. Mbok nuruti karepe anak. Lo wucu lho, iki mang lo wucu lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cipan. Dublek ya, Pan. Kurang get. Tak turu. Wong sing guyu banter kurang get. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kurang get, Pak. Kurang get kok tambah. Fir, tak kandhani anak yo. Nek ana dayo mlebu. Nek ate nang jabone lawan. Mek trimo lu salam ketok wonge nak gak terus digetokno raine. Ojo pisan-pisan dibuka nak. Bapane mlebu dhisik, temoni. Ngono. Assalamualaikum warahmatullahi Cipan. Kaget aku, Pak. Ngono iku Pan. Gak apa-apa, Pak. Wong niat medayo kok gak serius. Ini kagetan lho, Pak. Perasaan aku ki opo? Nyepelekno aku. Terus nyepelekno aku. Gak isap-isap kelakuanmu kon. Tak opo omamu kon. Lho ngono e Pan, ya apa? Gak apa-apa, Pak. Omah ngene jange diobong. Lah kok nek kobong kan katut kok. Lah iya. Omah iki nek diobong kon ya bongko, Cuk. Nah lapa bongko iku? Lah omah iki obong, jero kate gak bongko akon. Ngeleng aku. Cipan, Pan. Delok entapan oleh nunggu anake ditutuno aku lho, karo Pan. Ono satpame apa? Pir. Balik ngomong cek pacet. Labrak dikempit, Pak. Saya berani Bapak men kempit. Iya Pan, dicengitno Pan. Karena labrak. Yo, aku dongano slamet to gak ditutu yu. Mau dicawuk ngono lho Pan kon gak izin ta. Bapak dikempit mana, Pak? Ya. Aku yo kepengin dikempit kok. Oh, kon iku. Urip kok. Men. Kon kepit anak. Tak kepit. Tak kepit. Padha mek dikempit pedet kon. Alapan. Paribasan tak tolak wong iku wis karepmu, gak tak turuti kon tekadmu kaya ngono, Nak. Ngoyuh, Pan. Ngoyuh. Masa ngoyoh iki? Delokan. Gak pancene klomo ngono. Wayahe oprah. Ayo dikonterno, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Kok diseriusi temen kok tambah tepuk tangan. Loh, Dek. Ada daya, Mas. Deliwon. Tuh, sampean mang mlaku rene numpak apa, Dek? Montor mulu. Berani montor mulu. Pan, Dipan. Dayoh durung ditemoni langgane nek sore teko kabeh. Wong iki ekstra tangga tunggal gedhek duduk sawung galing kok ana londo. Endi londo? Iki Oh iya. Hati-hati, Dek. nek mlaku. Kebantengan, Pan. londo waru ireng. Kudu londo rating. Aja direwangi, Dik. Wis tuwek. Pak Lurah. Iya. Nuwun sewu, Pak. Kula tutup ning ngomong diluk mungkin sampean ngewangi. Gak iso. Waktune mepet.
Ngoten awak. Jarno. Oleh lapurane arek-arek. Nggih. Aku pelat aku iki. Lho pelat temen ta iki rek. Mboten, mboten. Sampeyan pelet tak galang ngono. Untune lali dereng dilem mangkane. Anggermu untuk pasangan. Peno iki duwe anak wedok ya. Iya, Dik. Anakku situ iki tok. Ya. Kenapa tuh kuancene? Peno ya ngono tak ceker. Wis tuwek ngomong sing ati-ati ya. Pon, ya aku ya wis tak hati-hati. Musuh tangga dhewe. Tapi kadang-kadang tangga nek ngomong karena pikiran lho, mbok kon ya apa jadi. Peno ya ngono yuk. Yanti Iya, Dik. nek ngomong ojo pedes-pedes. Ke aku lho halus, Dik. Saiki ya wong iki ngateli. Loh. Halus. Dari halus kok ana tele. Kerucut. Iya, ceprot. Iki aku nek ngomong. Calon besanku koyo diapurane ngono. Iki ngene lho Dek Yanti ya. Peno iki janak lanang. Aku rek iki pacare iki. Nggih, Mbak, bener nggih. Dang daudno, Ya, rabekno. nuwun sewu. Katingencane apa maneh? Tak turuti karepe anakku. Ya mbok menawa pancen iki jodone. Mulane ana tembung istilahe, tekone rejeki jodoh pati menung cekak ngerti derajat mangkate menung ana astane Gusti. Ya mbok menawa arek iki jodone anakku cilik. Peno ya ngono. Kedung aja nampik iwak ya. Jojone anak peno cithek iki. Pon oleh berarti niku lho. Oleh. Alhamdulillah. Kan. He. Tegese oleh iku balate dicabyo ngono. Ojo digradak anakmu. Apa maneh lho, Sun lho. Kaya PCX. Anggenmu gak keri ta aku. Oleh, Pak ya. Barang sing wis ya wis. Sing durung ayo padha dipiyahi sing rukun. Wong karo sampe tangga iku rugi. Nggih. Kanggo ngilangno loro ati. Aja mangkel-mangkel nemen. Ayo ditinggal nang Banjaran. Lho, ana apa, Dik? Nonton ludruk karya budaya.